Kula ni sampe anake dulur man kula bantu. Saking seneng kula ngragati anak. Dateng donya ki tenan, ibadah sing mulya ki pancen ibadah ngaji kok. Lah anak sampean iki lek ning kene yo ngaji, mula aja iman-iman. Enek sing batune kakean renone kene gratis ya ora piye-piye kok. Kuwi sing cowethan muni ngono kuwi. Ngene iki malah enek untran-untran selawe barang ki. Enek aku ya roh wong ya rada karo ipit-ipit barang kok. Ya tenan mah ya gratis. Wis zaman kaya ngene ya. Lha saiki ning WC lho tak mau ning kencing ning terminal iki lho tenan. Wis saiki wis 5.000 lho yu. Lho 5.000 saiki ning toilet iki 5.000 wis enek. Mungkinane aku nggo dhuwit 10 ora enek susuke kon nguyuh neh kok. Tak kei 10.000 niki lho. Mboten enten 5.000-an lho Pak. Lah terus pripun iki? Nguyuh malih mawon. Apa sing ditokne aku lho.